Hari ini masak sambal dong telo. Dong telonya ngambil dari sebelah rumah. Hai guys, assalamualaikum. Walah mode ngirit guys. Lah piye kepiye iki njipuk dong telo nok sebelah omah ora blonjo yo guys. Dong telone wis tak pedeti lanjut nok kene iki diremeti bojoku yo guys. Nggo uyah iki diremeti ora digodhog. Iki kesukaane wong nih. Lah nek untuk bumbune seperti biasa iki mek ono bawang, brambang, lombok terus uyah micin terus dikei iki apa jenenge kencur ya guys. Lah mek menurutku mek dikei kencur iku luwih swedep ya guys, tapi mek menurut kalian yo ora reti ya guys. Masak ngene iki jenenge kuku sambel ya guys, tapi mek diiris-iris jenenge osengan. Wes iku bedane mek menurutku. Tapi lah masak mek di sambel kayak ngene iki diulek bumbune iku luwih swedep luwih mantul guys. Lan iki wis tak kasreng rupane wis kecoklatan yo guys, iki alias wis mateng. Sambel dong telone wis mateng, lanjut nek kene iki aku ape ngemplak-ngemplok sego yo guys alias mangan.